Tangi. Sesuk. Wah. Sore bisa. Loh. Berubah wujud akunya. Lambiku malah ngene, suaraku malah ngene. Kok malah ngene kroak. Mau nyapa iki Bang Arno? Arep ngedol apa, Bang? Iya. Iki. Wes, karek ngedol sama juragan. Lah, awake kan sing golek-golek sik lho. Tapi nanti sama juragan. Langsung aku tengok. Wow. Jalan bersih. Iki Mas juga ini yang itu dong. Mau ngene aku coba lagi juga nih. Ero, tapi lali. Ayo. Tapi ora uang loh yang ini. Iya lu. Terus dalamnya juragan market bus pundi. Ganti sendiri kayaknya Kak. Alhamdulillah. Wong wis rene. Mangat kok enek wong. Mana? Tapi kok enek wong gendeng. Lah iya wong gendeng paling ngitan. Ding menggok ding wonge. Oh. Aku gak lurus. Kasih aja minta maaf. Selandina iki. Larane ngene yo. Kesel ora mangan. Larane ngene. Oh iya. Iya. Nek apa-apa nggo kene. Nek loro iki bawa anake opo to? Bilonge sik. Iya. Dibuke. Gede-gede. Celek ini, kok dijumukne. Wah, ya Allah, nggowo opo iki? Kok tak makan siang. Beh, kene. Ges lawe arek jenang le. Ini iki ya. Mana? Wah, gotong barang. Ngopo iki? Ada sing ngombe. Banyu apa? Apa nih? Ya. Ibang opo bisa robot lagi. Tangan robot. Nenek estel. Mosok sih. Wah, gerah sumpah. Beh. Kesel urung mangan. Iki jeneng iki. Tapi yo. Panganan dhewe mau hawa. Dadi mungkin nang sampean. Ngombe saipet jan. Ini tenan kok tak gawa. Gendeng aku. Pas tenan aku sik cilik Dolanan. Kap sesuk dilanjutin nah lanan yang kene. Iki koyo luwe. Ngene iki ra cetok-cetok ngene. Market basi, parket basi. Apa titinya
Jane market basi larang-larang lho. Lah kok kidul kuliah lah murah-murah. Terus aja ono Pak, begitu. Nanging kok utah lho, ora sedo mok pangan. Ora aktif ya. Apa turu nang kene sik, lanjut sesuk sakesel. Ambek mangan-mangan, godhong-godhongan. Wah, tapi emoh kok wedhus ngono. Ya karo dolanan iki. Nah, iki tang robotmu. Ya turu. Kiki, turu. Etut tangan. Turu. Acek turu dhewe aku tak main jenang. Wis, sek milih bantale. Milih. Waduh, tinggal apa? Iya lah umapan. Nyam. Ada tahu di sini. Marah rasa kecap. Mungkin timpi. Tinggal dulu TV aja. Aduh, tangi deh, tangku lara. Foto. Tapi tempat tinggal dulu TV. Turu aja.